saben dina mau sing tansah ngancani aja sembrono bab uripmu cedhak marang Gustimu ben diayomi laku sak mlakumu derajat pangkat bakal oncat bondo donya pasti sirna kabeh kuwi sifate mung sawentara mula yen wis mbok trima aja lali kang maha kuwasa sing wis dititipne marang urip riko apa sing wis dadi dawuhe kuwi kudu mbok lakoni aja sampe lingsir saka dalan sing digarisne ben lancar sakabeh gedhe rejekine lan bakal dawa umure aja gawe salah supaya kowe ra susah urip sing bener ben laku terus kebener yen iso mbok tindakne bakal teko rejekine ilang larane derajat pangkat bakal loncat bondo donya pasti sirna kabeh kuwi sifate mung sawentara mula yen wis mbok trima aja lali kang maha kuwasa sing wis dititipne marang urip riko apa sing wis dadi dawuhe kuwi kudu mbok lakoni aja sampe lingsir saka dalan sing digarisne ben lancar sakabeh gedhe rejekine lan bakal dawa umure aja gawe salah supaya kowe ra susah urip sing bener ben laku terus kebener yen iso mbok tindakne bakal teko rejekine ilang larane apa sing wis dadi dawuhe kuwi kudu mbok lakoni aja sampe lingsir saka dalan sing digarisne ben lancar
lancar sakabeh gede rejekine lan bakal dawa umure ojo gawe salah supaya kowe ra susah urip sing bener ben laku terus kebener yen iso mbok tindakne bakal teko rejekine ilang larane yen iso mbok tindakne bakal teko